ini iki ngaduk liyane melu ngaduk. Nah iya. Sing lenang ya ngaduk anggere ngaduk. Iya. Bocah ayune kaya ngene. Walah pol. Kowe mau niku teko niku kowe iki dandan-dandan kowe iki ora dandan kowe ayu. Dandan wis ayu. Berarti kula mboten sah dandan mawon iki. Ayo wis kaya lusuti ngono. Weh aja busuhin dalem nak. Tak teng tengah. Ya kene iya. Menanget. Tengah jero lho, Nduk. Mboten apa-apa ben. Ya ora apa-apa kowe iso jebuk ra yo. Iya. Ora ngono lho. Misale kowe iki sindan apa tukang laden wedang jeneng nyambi. Oh iki ora. Ya ngono kuwi sing sip kuwi sing nyambi ngono kuwi. Ya. Ya yo gek domongan iki. Ken ngomong napa Mas Dan? Hah? Ken ngomong apa? Sakaremu, pokoknya kowe wong loro rukun, sak omah kudu rukun. Rukun terus lah, rukun ya Dik ya. Iya lho. Legenah. Ya. Wes yo. Aku sesuk arep ngomong karo Dilan. Dilan sapa? Yang berat itu bukan rindu. Lah, tapi nahan marah Mas, rasih. Nahan cemburu jare. Ora. Wah lah, rak tenan ta. Sing abot ku kudu rindu. Lah ning apa? Anu, baguran beras. Nah. Kula nuwun, Mbak Cange. Nggih, kula nuwun. Kula nggih kula nuwun wonten ing Telatang Gadhak Estri Rejo Tanjungsari. Nggih. Ugi kula nuwun wonten ngersanipun masyarakat warga Gadhak Ngestirjo. Ngestirjo Tanjungsari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aku tukokno kae, Pak Ne. Ngopo? Kae lho klip-klip kae lho. Kae ora enak. Kae bagula kae iki. Kae to? Heeh. Oh, jaman biyen iki ora ngono kae dolanane, Pak. Lah, kepripun? Dolanane mengek-ngek. Nek saiki nganggo kaya ngono kae. Karo blusukan. Aku wis tau bakul ngek-ngek ngono kuwi. Nah. Mulai saka wayangan jam 3 kira aku wong jireh. Nggih. Meng-meng tak pikul engko mlayu ya banter wong liwat ngandhing kuburan. Heeh. Lah kok ngecer siji ning ngarepku kepidak aku. Wah, kok lho mlayu. Sampeyan wis anyar. Anyar iki. Wah, nek jeneng dagelan iki dituntut gontak. Lah. Nah, gede tuh wong anggere ngerti kuburan kok jirae ra karuan. Lah aku ting kon milih umpamane jam 1 bengi kon lewat kuburan aku trimo lewat pasar aku. Lah iya pasar jam 1 wis rame kok. Mulane kuwi. Oh iki rak ya rumah masa depan kita to. Kok dedak diwedeni iki lah ngopo? Tenan ra wedi kowe. Aku to. Nek ra wedi kok mangkat wayangan mau. Udah kan ngomong karo cicilan gue wedi kok ngomong naik kuburan lah jana kita ngono kayak gue malah orang perlu di wedeni lho pak mesin tak wedeni ini ngalam dunia ini jana meng siji apa nih gue? Tanggalan lah orang tanggalan kok wedi wangger tanggal siji ini lewat ngar tanggalan melayu lah ngok lah jelas ini jaket ireng katok ireng kacamata ireng nage Mula ana kerasa sok ngono. Mula ana sok kaya ngono. Lah ana nemu utang piutang yo. Wah, wong yo dienggo makani dapurmu ngono. Hei. Wong karo bojo dapur. Ayune kaya ngono dapur-dapur kae. Lah ya arep ayu kira yo ndek dapur. Oh, lah iya ya. Ora ndek dapur. Dapur ki rai lho, Pak Ne. Apa iya? Lah iya. Oh, tak kira nek dapur ki pawon kae kok yo nek. Nek kowe nganggep rai nek ngono kowe ki ning nggon dapurmu yo rai. Peng pindho ya. Iki dirawuhi panjenengan Pak Harno. Terus anggota dewan komplit Bu Ibu karo Pak sapa iki Pak? Pak anu. Sapa ya? Sapa Harno? Lah putrane Pak Harno sapa jenenge? Oh Pak Rian, lah mbiyen Pak Harno iki nek ra mungkir sing ngomong aku lho mbiyen kuwi. Mbiyen yo melu ngomong lho lek. Wis tau ngompoli aku mbiyen kuwi. Ah terus piye kok njot emosi? Lah tak wales mbiyen. Omong bayi ngompoli kok diwales kuwi yo. Nggih nggih nun saya Pak Harno niki tenan kok kula nggih wong mbiyen kula niku sing makan iki bapakne Pak Harno mbiyen. Lah padha kula nggih. Heeh to. Heeh kadang ana rawuh pirane Pak Kasiwon yo. Pak Kasiwon. Pak Kasiwon. Pak Kasiwon iki Setia Budaya, Pelestari okay. Budaya tur setia karo apa? Bojone. Seniman Seniwati iki. Oh. Wis pokoke lomo-lomah lameh sing jenenge Pak. Weh, Pak Kasiwon. Nggih, sugeng rawuh. Mulai deh, mulai deh. Gelembok iki. Kuwi lagi Pak Kapolsek. Lah iya. Apa meneh sing anggota dewan sing lah, lekas. Ning aku ya gumune. Iki ora tegelan. Tegese ora tegelan iki. Lah nek ana wong kepiye ngono kuwi pokoke trenyuan. Lah. Dadi asring mengeluarkan air mata. Wah, kok ngawer. Anu ngawur, anu.
tegese iki nek nyahnya memelas iki terus langsung alah kok lemes sak kemen. Aku cok nganti sin karo Pak Harno iki. Lah isine kan ngerti. Aku ndelik-ndelik ngono digoleki lho Pak Harno. Ya kayak Pak Harno mau pas becek ki rasa lho. Oh iya ta. Aku ra neng kono ki nang di Pak Harno ki lagi tenburi oh becek ki rasa aku. Mau ora madem kok. Rasane ora kepenak. Nek saniki pun sekecoh Pak Harno ki. Iso kaya ngono. Nek ya kowe wong anakku dhewe lho kaya iki. Ha iya. Wis malah anake sampean dhewe sing le brojolke ora dadi DPR ya. Anakku to. Heeh. Neng BRI lho kowe iki ora dong. BRI, Bank Rakyat Indonesia. Wah, bakul rodai deran kuwi. Ya padha wae to sing penting ora nyolong jupuk. Lah, penting halal. Bakul apa rodai deran. Penting ora nyolong jupuk. Oh, lah ya bener, wong kuwi ki nglungsur gaweane bapakne. Lah, kowe aku ngapa? Lah pian rak ya tukang bakul rodai to ngomong karo aku nang UGM lho, Dik. Pirang tahun, Mas? 8 tahun. Lah nganti apal. UGM ki apa anggem? Universitas Gajah Mada. Ngapur. Lah apa? Apa, Mbah? UGM ki aku ki urip gumantung maro tuwa. Oh, dadi rapi ki urung cekel gawe. Lah ya urung cekel gawe gak aku ya gawe aku ya kurang. Ning aku wis tau lho ning Ngayogyakarta ki nek jaman biyen ki dijebut negara. Heeh, negara. Negara. Lah aku ki rak urung tau sing jenenge ning kutha. Heeh. Lah tanggoku ki jenenge Lek Bajio. Tenan iki, niki kisah nyata. Oh, kisah nyata. Lek Bajio. Aku urung tau ning kutha lah. Wal. Ngopo Lek? Mbane kowe klontang-klantung ayo melu dodol es aku nang kutho. Lah nggo aku. Lah katok kula. Lah wis ngaku katok cekak ora apa-apa. Kaos kula ya kuwi wae. Kowe bonceng pit aku pit ontel iki lho. Sekolah Gandrung nang Yogyo iki numpak pit ontel. Lah aku ki dicek. Saka ngono ki dol tekan nang Yogyakarta ki pit ontel. Lho, lah biyen urung ana gendaraan lho. Lah terus aku ki dicekeli sepet segitiga. Sepet sedih, sepet segitiga. Sepet kulit kambil. Kulit kambil. Lah ya dicekelke. Engko nek tekan patuk ngewangi ngerem. Yo aku. Lah medun patuke tak rem. Sit sit direm le. Yo sit aku bonceng. Sit sit nganti jempol kuwi cok kena ruji bareng. Sit. Lah tekan tengah-tengah patuke jos. Ketoke drop iki kena sepet iki saya muntir saya muntir. Jos. Bahasa anyar perjuangane nguripmu ki tenan renyuhke tenan apa. Lah tekan kono kuwi peleke dadi angka 8. Terus aku ki mikul sepeda ki saka patuk nganti tekan Piyungan. Waduh. Lah terus gandul trek aku nang Yojo karo yeah. Bajo kuwi yeah. Jujuk nang ngene juragan es. Oh bakul es tepi. Jurune Mbak es klitik. Es klitik. Oke iki nek es ki es lilin ora es klitik. Iku ora ngerti jaman biyen kok. Es klitik iki gelasé lincip-lincip bingkungane kampung ngono ge ngile ngono serut. Lah aku iki kon masak es. Oh. Lah gandeng urung tau to anggur gluduk aku penselat. Anggur gluduk penselat. Lah bareng anu ra ucul kaos aku. Kaos tak samberke aku muaso gluk gluk gluk. Semene-mene iki ora gluk gluk gluk. Bareng wis rampung aku arep nganggo kaos iki kok kaosku ilang. Lah aku terus mbok kromo kuwi nyole tak silihem. Waduh, buang. Heme putih ki nutupi sikil mek ketok kemiri kutok ngene iki. Aku yang mikul es ubi. Demi perjuangan hidup. Ya karo nganggo hem kuwi mau. Lah ya dadi kaya nganggo ndrok aku. Nah ya tetep nganggo katok ta, Pak Ning? Jero. Lah yo jero mosok ning jaba hem. Banyak kaya Tarsan. Lah tekan paku ngalaman. Paku alaman. Eh biyen ki nek wong nyebut ki paku ngalaman. Ha iya. Wong ngalaman. Ah suruh aku tratap. Lah urung tau adol kok ya. Lah tak ciduk kowe nganggo gelas gedhe banget truk. Ngombe truk. Makasih ngono kecangkeme abang biar. Lah terase iki mentah. Heeh. Ora ngerti aku dadi anggur batuku es kuwi anggur guyu ki koprah-koprah kok cangkeme. Zaman dhisik orang ana pewarna makanan ya, Pak. Urung eneng ngono. Lah tukang lek baju, ning menahi teresmu sepira? Sak wungkus tak kabehke. Wah, seprapat wae go bacut kok ya lek galo sing do tuku dadi derajat kok. Iki ora do mendem opo iki? Abang abang. Angger matur nuwun ngono kuwi biar. Wah, aku ngobron sing akhir. Terima kasih mu bleno aku. Nek mendem ora sing jatuh kuwi. Lah aku baline ora metu kono, lah kok jatuh sing wong aku.
kapok ora. Nggih ngoten niku pengalaman kula. Berarti le pinter le minter iki wiwit cilik biyen wis minteri wong liya ya. Heeh, lha tukang ngomah iki dumek nek mbok krama neh aku. Diunek-uneke. Lha klambine teng clonoh kaya kok mbok aku. Lha iki le mung batik nek di abuan kabeh kena setrum ya mbok aku. Setrum. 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 Lek setrum ki apa? Dengkulmu ki apa butek kok seneng. Ora nek setrum ki apa? Setrum ki cetha. Sirup koyo setrum. Wis sirupe kakange guna. Nek setrum kuwi sing sok nggo ngencengke benda-benda kuwi lho jenenge setrum. Kae sekrup. Oh, kan pareh. Parah. Heeh. Wah, penontone. Iki nek ora wayangan ya ini kon lungguh kene iki ora gelem lho. Lah kowe kaya larep ngapa? Mongko bluduke ora karuan. Wah, kene wayangan ya gelem nek ora ana wayangan. Gua do lenggah iki sedaya gek marep mriki ora. Lah mo. Arep ndelok suket. Lalu menika adicara rasulan. Lah iya sing ngomong merti dusun utawa bersih. Merti aku. Sing ngomong nek nyewu ya sapa? Eh. Rak yo ngono to. Wong aku rembukan apik-apik yo jawabanmu sengak. Ya ora ngono kuwi wong ning alam donya iki kadang-kadang ana sing apik ana sing sengak. Iki sing jenenge kene daerah Ngestirejo. Iya. Daerah Tanjung Sari sak enturune iki sak Indonesia bahkan wingi mengeti 17 Agustus. Ya. Ingkang kaping 77. 77. Aku ora butuh kuwi lho Mas. Iki njipukke aku. Tak kira rumasane iki. Pitulasan wingi. Iya. Rame tenan Pak jadike jadi juri. Oh. Heeh, juri bola voli. Ning sing dipilih wedok-wedok sing lho. Contohnya kinem kowe. Pokoke sak brebetan kaya mbok limbuk-mbok limbuk. Lah ngene. Pokoke sing kaya gedhe sak mono-mono kuwi. Heeh. Iya. Goleki sing muni jarene. Oh jenenge Fon Muni. Lho aku iki ya ngrungokke tenan kok. Wong lemu bobote iki 70 kilo dungu. Angger serpen kok ora kena lu. Bluk. Bluk. Aku mbaten iki bali ora kena. Bali ora blak bluk apa to aku. Bluk. Oh apa to kaya aku. Lah sing jenenge Tukiyem. Tukiyem, Tukiyem. Lemu banget ya nyemes mumbul rek kono. Wuk ngono nyemes ora kena ngono. Bluk. Kok iku balik siji kok suarane telu to aku. Ruwane trane anggere ora kena ki. Bluk bluk. Aku yo bluk ora yo tak kok iki apa to jane no. Lah bareng Tukiyem nyemes aku nang isor ono. Oh kuwi to. Kuwi iki apa? Sepatune iki rada jebol. Aduh. Nek sepatu ki mesti kudune sing disawangi isor. Lah wong sampean mau contone ngene iki kok oh kuwi to. Lah ya pas mumbul kan sepatune ning dhuwur. Ora mbak apa ya sak dhuwure ngono kuwi. Jan bener-bener ngono. Sing daduk-daduk kuwi sing jorok-jorok kuwi. Lha ora balik kok siji kok suarane telu. Aku bluk bluk bluk. Bluk bluk bluk. Terangane iki. Ya. Lho apa salto lho. Oh iki ketoke gremes. Oh iya, kula wae liwat ya rada tel. Ora apa-apa Bu, ora nek udan nang ngene iki terus. Tenang, tenang Mas. Aku kuatir gue win. Lha piye? Nek kodanan meneng wae engko sesuk-esuk dot rukul. Pak kaya jagung. Nggih, ngesok e jagung bojange. Pokoke moga-moga arepa gremeske sansaya nambah ayem. Yes, nambah berkah dadi anyep. Weh, la iki. Lah wedange ditokke ndak selak udan. Iya. Ndak kremunan. Anyep-anyep, ya. Menika ya. Jawah barokah. Barokah. Sesuk rampung wayangan jutna nandur. Iya, iya bener. Wis anggere wis kene iki, wis petani-petani padha remen. Ibu-ibu sing wis mundhut kloso plastik ora usah ngales, wis mau ning nggo lungguh saiki nggo kudung. Yo. Instruksi. Instruksi. Ayo, nggih. Iya wes. Wes semangat kono golek yupan awake dhewe tetembangan. Ayo. Nggih, ya minangkani pamundutan iki tak waconi dhisik dhewe. Nggih, monggo. Saka Pak Seno Kalasan nyuwun lagu Kelinci Ucul sing bawa Mega karo Elisa. Arep arep disawer Janaka karo Broto Seno alhamdulillah. Heeh, iki sesuk gek medhun. Ya. Tak wacone kabeh wae mbok siji.
Sugeng dalu Mas Da, kalau Bu Sumi Madio nyewon lagu Sambung Wancin dalu dibawani Mbak Mega, sawer 200 ribu transfer kirim kagem Mas Gupleng Kendir. Iya yeah. Bisa jadi seneng Gupleng kok. Ya ora seneng-senengan. Iya. Terus iki kula nggih arep iklan. Napa? Anu kaos Mas Da iki kanca-kanca kaya biasane niku lho adol kaos. Kaos Mas Da ana sing lengan pendek, ana sing lengan panjang. Ya. Regine pun pinten, Mas? Sing panjang 80. Ya. Sing pendek 75. Oh, nggih, selisih 5.000. Mapanipun wonten pundi? Mapane ndi? Neng sebelah panggung, sebelah, oh, sebelah panggung. Panggung. Ya. Sebelah panggung Mbak boleh ngersakaken monggo kaos yang bertulisan Mazda atau Mazda Yusuf monggo mangke hubungan kalian para-para ingkang sampun keparang pun tugasaken. Ya, siap. Go. Terus niki nggih enten melih sugeng dalu Mazda monitor dari Tangerang dan sekitar. Yeah. Selalu jaga kesehatan dan sukses selalu. Amin. Badhe nyuwun lagu Kerajaan Banyuwangi ingkang nyekar Mbok Nom Mbak Elisa. Oh, siap. Siap. Sembah nuwun wajib ditransfer 100.000. Nggih. Kalian 6.500. Oh, admin ya. 65.000 apa piye to kok 0 3. Salam budaya. Lestari budayaku. Bae Dimas Kendrit utawa Miyako ya. Anti penyok dan anti karat khusus nanti dipaketin Magicom Miyako. Wow, matur sembah nuwun. Magicom Miyako. Heeh. Terus aku nggolek caping gunung kuwi ndi ora teko-teko. Ora eneng. Oh iya. Sugeng dalu nyuwun lagu Lali Janjine. Salam saking kula Ebrek Pete matur nuwun. Nggih. Terus iki ana napolo tak bukake nggon jero amplop, Mbah. Nggih. Nek mbukai ngene iki kudu alon-alon. Ha nggih, engko ndak kecer. Ndak kecer. Penitine. Nggih, saking Mbah Darso Senen nyuwun lagu Cublak-cublak suweng kalih lir-ilir. Yo. Mengko nek gara-gara dinggih jineman. Yo matur nuwun. Heeh. Terus iki ana nawala dhewe sing diparingke aku mau. Kula nyuwun podhang kuning ingkang nyekar Elisa saking kula Suraji Mula. Siap. Matur nuwun. Sawerane 50.000. Yo. Terus ana meneh. Ana. Yo. Iki ana sik tak anune mbaka siji. Sugeng dalu bucange. Nggih, sugeng dalu. Saking Pak Kes Padi Pantai Ngandong. Nyuwun lagun sesi deman sing anu Mega yo cekap matur nuwun iki dhe seneng Mega to sasae. Napa iki mboten menapa-menapa pandemen menika piyambak-piyambak. Nggih. Sing pundi sik disentikani? Sing padhang kuning riyen mawon. Sinten sing jenenge badhe ngaturaken? Jenengan sing bawa Mbok Suhin terus mengke direncangi kalih Mbak Elisa. Oh nggih. Siap yo. Terus iki aku no yo no. Anu request kon WA. Assalamualaikum Mas Dalang. Waalaikumsalam. Nyun lagu liwung ngagem rencang-rencang. Kula Pak sampean pacar Jus Manu matur suwun sawerane sing tanggal 5 matur nuwun. Wah iki Pak sampean iki numpuk disemayani. Numpuk request neng kula. Tanggal 5 sesuk numpuk. Oh nggih, dadi engko rak ya akeh banget to. Lah nggih. Ini enten WA mleh Sugeng Dalu. Sugeng Dalu. Derek Tepang Pak Timbul saking Semanu etan dhewe ngapunten mboten hadir namung live streaming ten Cakro. Nyuwun lagu Gubuk Asmoro sing nyanyi Mega. Salam Mas Bronjong, Mas Wariso Gleng. Matur nuwun. Yo. Matur sembah nuwun. Heeh, ya terus ana meneh. Ana engko sikek tak golekane. Sugeng Dalu Mbak Cangik kula nyuwun lagu Podang Kuning kakinten kagem Bapak Samingan di Kotas. Di atas kok Bapak Rolan, Bapak Wardi, Bapak Sakidi, Sugeng Dalu, Sugeng Cegah Wungon lan ugi kagem Mas Dalang mugi tansah pinaringan sehat ugi kelancaran anggenipun badhe paring lipur dumateng sedaya warga masyarakat terutama pegawai nggih Pak Jutal matur sembah nuwun saking Pak Tambi Jeluk Pacarejo. Amin. Iya. Iki lenggomu ki ora nang kono kuwi. Lah ngopo? Iki jatahe Bapak Dalang. Aku nek lungguh nang kono ndak mepeti sing ayu-ayu. Wes. Kuwi ya jatahku. Oh, lah ora ngono. Ya yo dipinangani langsung bawa Mbok Suhin. Nggih, kula bawanane. Siap. Iki Mbak Elisa ora ngadeg sisan saiki po? Ya enggak apa-apa. Ya kan lho, Elisa. Nah, sisan. Ya, daripada engko dadak ngadeg nunggu saiki dideke sisan. Iya. Nek wis iki ngadeg, iki enek iki ngadeg liyane melu ngadeg. Nah, iya. Nek sing wedok-wedok iki lungo bae. Iya. Sing lanang ya ngadeg anggere ngadeg. Iya. Bocah ayune kaya ngene. Walah pol. Kowe mau niku teko niku, kowe iki dadak dandan, kowe iki ora dandan kowe ayu. Ora dandan wis ayu. Berarti kula mboten sah dandan mawon nggih. Ayo wis kaya lusuti ngono. Weh aja tajakke niki aja judak perkudoro nak kepidak. Oh nggih. Omong adoh perkudoro sih tidurno kok. Ya.
Kena, kena. Pundi? Kena. Awas ketabrak pangeran Beki. Nadyan wujud temong peksi. Wah, terangane wiyagane iki nang salah sawijining dalang sing mau bengi dalang. Lah kena. Mas, Mas berjuang. Oh, mas, mas berjuang. Liane wis merdeka kae sih berjuang. Berjuang terus. Jian. Busuin dalem nang nah, tengah. Ya, ya, ya menanget. Tengah jero lho, Nduk. Mboten apa-apa ben. Ya ora apa-apa kowe iso jebuk. Iya. Gimana? Betul apa nama medali ini? Betul apa? Laren saya udah. Iya, mau gue. Wah, jam. Rosot nang lu gowo kuah banget. Lah iya ora ke mau sama kok siji ya kesel bali. Oh. Alon wae. Mbuh wae. Halo manis nur merati. Saking bakule tempe. Nggih. Nyuwun lagu sambel kemangi. Ya, nggih. Kene tenehne aku sing entrengan kok. Pengumuman ini bukan permintaan lagu. Oh, ya. Tapi nyuwun mboten ngasanipun para pamirsa, gandeng kawontenan sampun mboten gemres. Gremes. Kula aturi. Pun aturi lenggah malih. Supados daya menika saged menikmati menyaksikan. Lah ngeten iki sing tertib, ngoten iki sing kula seneng. Nanti andraping manah nyuwun wonten ngarsanipun para pamirsa. Matur sembah nuwun awet kawi gatosanipun. Lenggah wonten papanipun piyambak. Piyambak. Nggih. Sing mongke kok lah patoke ilang patoke. Sing dinggo tengeran telo. Nggih, telo. Kok telo? Telo nomor pira ngoten? Isi podang jana. Ibu. Heba bunga ngati. Bisa nyanding dadi tombo. Ayo anu ayo mbakmu. Waduh iya pakmu saya waduh kek ora wis pas lelu wis ayo mbakmu iya pakmu lah pun le nyawi. Ah iya bener wong ya. Lah bener ngono. Ya sayangku. Wah. Yeah. Gara sayang selawengi. Malah saya ngitep. Besok awan neng omah wis ora rasan kalu. Teman-teman yang
sora rasa matur nuwun mbokmu. Ana tindhie ra kowe, Mang? Heh? Ana anune ra kowe, Mang? Ana ning 20.000 ya. Pasti tampo. Iki nafkah malam ini tuh ini. Ya nyok. Wis semono kuwi. Ha iya. Ha iya. Aja aja syukuri. Iya. Anje, matur sedaya nuwun nggih. Nggih dicipuk nggo tuku boba. Anu, nggo tuku seblak. Latihan, latihan menafkahi boko 20.000. Weh ora ngono tak enane semono. Iya sake banget lho. Ya nek aku nafkahe paling ora sedina 10.000. 10.000. Lah biyen iki beras kira agek 100 kok saiki wis pirang-pirang 20.000. Ora apa-apa. Sun ya, Mas. Oke, anu sapa jenengmu ki? Mbak Risa. Oke, mbokmu. Iya. Sun ya, Pak. Oh, nggih mboten apa-apa. Udan meneh. Udan meneh. Eh ya ora apa-apa, berkah. Berkah. Muga-muga berkah. Ora nek udan tenang wae anggere ngene iki ora. Apa sampean iki iso mengeng udan? Ora, mbiyen. Aku dune rak ya mau ki kok kepiyekke ngono lho mereh udane iki ganti sesuk-esuk. Aku jane ya pawang udan nyambi ning lingku maca kleru mau. Lho kok kleru piye? Ya wis ora. Duh Gusti mugi mboten jawah, anu mboten iki kebusak. Terus kaya dadi dukune mugi Jawa. Ya wis ora. Ora, ora nek udan percaya aku anggere ngene iki. Menika sampun katur. Wekane. Iki enten mule request saking Pak Eko Bilowo. Nggih, napa niku? Anu Sugeng Dalu, Sugeng Dalu iki. Sugeng Dalu. Saking Surukubeng Setu Bekasi nderek wungon salam kangge sedaya mawon menawi orang badhe nyuwun gending sesideman. Yeah. Yo matur nuwun. Nah, heeh, siap. Mengke dimenangkani. Oh, nek ngene iki ya udan jenenge. Lah genah mosok kaya ngene. Ya. Kita anu meneh sing patus papan ingkang prayogi. Ya. Oh. Oh je, mulai neng kana tau Pak Suraji. Sekarang tahu Pak Suraji? Iya, abang kupaya kan neng kana sudah dipresane kono lo. Lah, wo neng kana gitu nih hujan tenan kok sebule bang. Nah itu ya hujan tenan. Ayo, ayo. Mepe gogek kayak kaya itu. Lah neng gogek ke PPT lo lah. Oh, oke. Yeah. Rado, rado. Ketok pokoknya
nek sing mirsani kene iki berarti kualek wong saiki sing obah penontone dadi sing ditonton ya kono iki biasa. Wis mboten masalah. Wis mriki kersane pados papan ingkang sekeca. Nggih. Awake dhewe tetep cos panglipur. Yo no. Nggih. Walek walek pelok Mas. Pelok Mas. Ya. Anu lali janjine. Ya. Menika pamundutan saking sinten pun sendikani sinten ingkang nglirani mbok saking. Saking ebrek pete tulisane ngoten. Ebrek pete. Ebrek. Ebrek to tak kira ebrek. Heeh. Nek ebrek iki ada wayang niki. Sing anu Mbak Niken iki donge podhang kuning mau iki Mbak Niken wong sing ahli permanukan iki Mbak Niken. Nggih mboten apa-apa pun lintani sanesipun. Lah iki ya ahli nek go permanukan wes suwi iki. Padake bakul ora apa piye? Ya wis terus ya Mbak Niken 2. Niken 2 menika ingkang maos ngagem bahasa Inggris. Apa? Terus piye? Artinya biaya kurang dong. Ayo wes Google Translate nu. Oh iya. Ini kan juga. Iya. Iki yo cilik banget iki yo. Wah semua kok cilik. Senang. Aku yang ngarani gede. Masa gede. Gede sahur aku. Sing sing ngendika sedenganmu sapa? Kula, Pak. Oh, Pak Jadi. Pak Jadi niku pengamat kok. Pengamat sindene Pak Jadi. Lah sinden ki gawane Pak Jadi kabeh. Wong kok padake apa sedengan. Pak Sentun. Sentun. Nggih. Lali janjine nek bawane to. Langsung mau. Oh, langsung aja to. Nggih, lali janjine denane ki nek ngaturaken. Niku juga. Terang. Terang yo, terang. Ya, mangga. Ya. Mangga. Eh, terang malih. Bukura. Yo, kowe selak do arep mentasi memean wae. Niken dua. Wah, wis ngadeg ya arang-arang. Mungkin kesel aku ngadeg terus. Halah, halah. Nek mau ngadeg ya apa? Ya wis tak ngadeg. Ah, ditambake nek anu. Ya wis tak lungo. Malah nesu lho. Lho tak jamoni tenan. Ojo nyatane Mbak Niken dua iki menjumenengkan. Sedengan soalnya jare. Lah nyatane kok Mbak, Mbak Luyo ngadeg. Terus aku anggere krungu sedengan ngono ngadeg aku. Halah. Ayo genah genah nek sedeng ya, Pak.
Iya. Wah, Pak anu, sese, kowe rada maju, kowe rada maju. Pak anu, Pak Kapolsek. Jare malah ngadangan lagi elek-elek iki ngono mau. Parani, diparani. Parani, parani. Parani, parani. Lung. Wes. Ampun, Pak. Arti foto nek cara robot ya bayar 4000 nek gak nek wong ya monggo. Enak rana nek ditimbali no. Nggih. Pripun, Pak? Lanjut. Arep di sana. Ngoten lho. Oh nggih. Nembang sik kowe nek rampung gak lungguh. Nek rampung gak pembayaran kok ya. Oh, lungguh wae. Oh, lah genah nek pembayaran kuwi nek rampung gak pembayaran. Nggih. Menapa Pak Harna sampun ngundur menapa? Sampun. Eh dereng. Oh sampun. Oh, bareng, pas Jawa kalau mau. Bareng pas Jawa terus kondur. Adrih gitu. Kalian toyo. Ya ora. Lah kate. Oh nggih. Oh nggih menika sampun terang monggo wonten sanipun Bapak Ibu. Pamirsa monggo klatir nggih malih mungkin nek udan ngadeg melih mboten apa-apa. Oh ngrasake penonton. Nek kira-kira lemah wis mlenyek urung iki. Lah ya pun jemek kok ya. Oh jemek. Monggo lenggah malih engko nek udan gak ngadeg meneh ora apa-apa. Pokoke lungguh ngadeg monggo. Buat anak Jawa pun, monggo. Malah sehat. Yo. Cencene kowe ne ya Landi. Endak se murup. Ela pong jere. Apa sirah ngono. Oh sirah. Wah. Wah. Kengko lemari ya go nentek baterene kengke mu. Sabar. Lah wingi nek kodanan prakons. Ngono. Ora konsen rahmat deni. Jeblok. Kayak nek peteng mengkarek drungkluk kok kayak ngono kok. Ya, ya, disawer. Sawer. Sawer. Gua tunggu baterai. Siap. Sama-sama. Tetap semangat. Wes gak durip kene. Tunggu baterai. Iya. Ah, kuwi lah iki setelane nggon ngendi ta, Pak Ne? Lah kuwi bingungke mobil kuwi. Lah kok bingunge? Lah bang ijo murup barang iki mang mobile maju mundur maju mundur. Oh, saklare. Saklare ning katok ndah kabele. Kowe kok ngerti kabel barang to? Lah nek saklar listrik kan ya ning kabele to, Mbak. Kae iki ora nganggo kabel. Lah terus
akad serabu. Tembaga. Ya, tembaga ireng. Janjane kowe ning lagune mandek lampune pateni men reboros kok joget. Nah, matur suwun Pak nggih. Siap ya. Pak nggih. Mangke ngersake lagu menapa? Waduh. Ngersake lagu menapa Bapak? Waduh. Men Mbah Waluyo rekoso Pak. Waduh. Kersane Mbah Waluyo niku berpikir. Siap nggih. Sados iki. Ban jenengan di kon rono dhewe. Nek kowe rono nek dhuwit aku rono dikeplak e paling. Ora apa-apa bojane dhek. Ora ya Mbak menawa lho. Mbah ora dikeplak. Ngapa dikecek. Dikeprok. Dikecek malah meneri wong aku ki nek omah yo. Dibali Pak Carik lho sampeyan. Oh, Pak Carik. Pak Lurah no Pak Carik. Pak Carik. Oh, Pak Carik. Nggih. Nek Pak Lurah ngono rendirah. Nah, nek Pak Carik. Nek Pak Dukun nanti ku. Nek Pak Carik. Pak Carik neng ndi ya wong kuwi marepan. Nah, jalan iki kok kaya wetu dikau. Serawane. Mbok ya. Oh, nyambut gawe sik dibayar. Ana Julajuli. Hah? Julajuli. Nah, lah. Langsung Julajuli rasa anggo caping gunung. Nah, wis Julajuli. Wong nganggo. Lah. Oh, aduh, cantekel banget. Orang nganggo 20 nek nganggo 21. Men tetep ngancing. Nggih. Yo. Ora usah disawang sik engko ndek ra site. Saben. Saben wengi. Oh, lah mula. Mula boyokan lah saben wengi. Saben wengi wayangan. Awas sampun ningok wingking, mangke mindak utah. Oh, nggih. Kok ngertos menek kula pahit. Biasane sembah nuwun. Biasane wedang jeruk wis jeruk gulung lho Mas. Nyawang. Ku. Ku. Lah kok gondelan iki. Untung cekelan aku nek ora iso geblak. Sip. Pripun Mas? Arjak metu arjajake pecel. Wah, lha yo sampean medeni bocah lho, Mbah. Wah, long putu kuwi anggere tak kudang drama cicil kabeh mergo wedi ora. Lah kene isih ana sing ora mencicilke. Lah kene ngutang tak kurepke dadi ora ngerti aku. Iya, lawan. Amaro. Jano. Pacitan. Lah ya ada pacitane gek panggo pancian nek jupuk. Pacitan. Yeah.
sampean iki dhewe DC karo kanca-kanca lho. Disurai dikira wong edan. Aku. Hore hore hore. Ngerti wong edan kok ditonton. Berarti sing nyurak iku ya edan padha wae. Waduh. Aja ngono to. Ngono wae. Ora nek ngono ya gone ya edan. Ya gone ngene dikameli wong edan berarti wong edan padha wae. Lah sing waras sapa iki? Sing nonton. Dalange ya bijaksana nek dalange. Yo. Agar tau nek kowe ngono sik. Ora ngalahke mercon. Lah kok ora ngalahke mercon? Lah sumet rong rampung jedhot. Dan panas udan. Dan pan aleng-aleng jebing gunung. Yo, saiki diganti kata-katane. Yo Surep numpak sepur. Waduh. Surep ngendi kuwi? Lorku. Are Jakarta ajake. Mlakune rindik meng nganggo katrok kolor. Dadi wong urip aja seneng takabur luwe becik dulur sing andhap asor. Percaya nek iso ngono kuwi mesti akeh sedulure. Jaketan ketok e nyekel HP ning ra duwe pake. Kergo gaya-gaya. Emone aku. Satu-satu. Aku sayang ibu. Dua-dua. Aku sayang papa. Tiga-tiga sayang adik jangan kakak. Satu dua tiga aku sayang semua. Iya. Apa-apa ayo sing rajin sholat. Sembrana. Biar ana yen iso ngono uripe tentrem. Papat lima enem. Ayo ora sing do ayo. Saiki yen pitu. Ayo gotong royong kanca kabeh. Desane supaya maju menawa walu karo mesem guyu ora perlu gotong royong kabeh ora sah nganggo padha nas aya. Bagas war anyar. Iki tok iki mau ibrah.
apik Mbah, aku seneng nek ngoten. Aku ya seneng. Kene iki ya nganti dledek lek mikir padha kira. Padha karo iki pendidikan sah sekolah. Pendidikan sah sekolah. Esuk ngono. No ya ora saya ngono kuwi pokoke ngene lho. Ora apik nek ngono kuwi. Nek esuk-esuk kok sing ngene lagi metu. Iya. Sekolah mesti awet wiwit nata buku. Sowan bapak ur lalali sowan marang ibu. Tanane mesti ngajung nuwun donga pangestu. Sip. Sengengene ono tengah cah sekolah watine wis wiwit rada bunga gek dangule ben ceket tekan omah ora gawe bingung bapak ibu uga simbah. Yen sore Mas, sore-sore sengengene arep delik, ayo dulur kabeh apa jatuh minta becik. Karo kanca ora perlu padha serik, yen iso ngono kuwi conto urip sing apik. Yen wis bengi, bengi-bengi sengengene ora ketok. Kok ora ketok? Kok kean kata-kata. Bengi-bengi sengengene ora ketok. Sing nang omah ngono meng bapak karo simbo. Simbo bengok karo Allah. Kalau ngerti bapak orang nganggus randal. Ucuknya jorok. Orang nganggus kap. Orang nganggus sandal sito. Nah, terusnya loro. Patang aku itu dinggo sito. Ini permintaannya mau jahke banget. Iya. Bacutannya dinggo sing sesuk bengi. Oke. Sesuk neng. Isit timbali meneh. Ya. Dinta tak dagelan nyat mlenyok ndak jane. Engko bengi isih kok. Engko bengi isih tanggal 30. Nadian. Nadian. Awat. Salata. Oh,
nggih sampun. Nggih, semua sudah sampun. Kayune purwa sejati pangira jagat kodhong kinarya rumembe pratapa kakung kembang lintang saloka koso bengkah pertiwi oh yoti bayu bojro sing dalu jroning ratri dhewe ingkang kacarita amung sang Hyang Pratangga Pati jedul saking Brangwitan kalingan mega sarta gunung-gunung parendene marbawane jagat raya dugi tata sing kamandyan diwasanena wau kawususuh wanci wis ngancik goro-goro sukra mangkara tu umpak mintati tete kanoba soma kabar cita angkara rekata buta maisorespati mintuna eka tri-tri catur ponco sat-sato astro
Nawadasa ing opo kang ditandhani kang guru-guru kathah purwinasis ngendikake yen tono tanggal 1 Surut tiba dina akad kena den arane Dite Kanubo. Dite arane akad Kanubo kelabang ateges taun kelabang. Wong-wong akeh wateke padha galak padha padudon lan sak piturute. Ilange tumindak mangkono iku yen to dibrasto bareng-bareng. Kalajengaken wonten Sumo Werjito. Sumo ateges Senen, Werjito ateges Cacing. Ana ing taun iki akeh wong-wong sing wateke padha mlegi. Utang silih padha lali, lali petung lali nyaur, nanging cacing uga ana manfaate kanggo obat wong loro tipes. Kalajengaken wonten Anggoro Rekodro. Anggoro Selasa Rekodro ateges yuyu. Taun yuyu ana ing taun iki akeh wong-wong sing mateke padha kokean tangan, kokean rencana lan ora ndang dilakoni. Ilange tumindak ngono kuwi yen to enggal dilakoni apa sing dadi kayuane? Lan apa sing wis diatur ki ana ing ngarep sakhurungi. Kalajengaken wonten Budha Maesa, Budha arane Rebo. Maesa ateges kebu. Ateges taun kebu. Ana ing taun iki larang udan, larang pangan mergo mangan ngembo kebu, turu uga ngembo kebu. Ilange tumindak mangkono ku yen to gelem dandani awake dhewe-dhewe. Kalajengaken wonten Respati Mintuna, Respati arane Kemis. Mintuna ateges iwak. Ateges taun iwak nadyan to tanggal 1 Surut nanging ana ing dina iki kena dinggo jejodhoan. Nanging katono ingkang bisa langgeng anggone jejodhoan kejaba mung dalang karo sinden sing enom. Kalajengaken wonten Sukra Mangkara. Sukra arane Jemuwah, Mangkara arane Urang. Ateges taun Urang. Ana ing taun iki akeh wong-wong sing wateke padha padudon, tur sinatur galak karo tanggane, padha lok-olokan karo tanggane. Nanging nadyan to lok-olokan karo tanggane ora mudeng nek gitoke enek teleke. Kalajengaken ingkang pungkasan anggi tumpak mindo, tumpak setumbengine abel. Mendro denarani wedhus ateges taun wedhus kuwi gaweane Ketut Adol Wedhus. Okeh wong-wong sing wateke kaya wedhus ora gelem mbatesi anggone mangan lan ngombe. Ilange tumindak ngono yen tong gelem ngrubah awake dhewe-dhewe. Kalajengaken wonten Kelurahan Petruk Kantung Burung wonten ngalas Soro Rombo ingkang nedya mbucal wujudipun Tirta Komondanu. Tirta banyu komo wong danu lanang ateges banyune wong lenang. Kelurahan Petruk Kantung Bolong melajar-melajar padus papan pandelikan. Thank you.
tangane seret. Wayang ki nek isih anyar tangane ya isih seret-seret ngene iki. Ning ya senenge nek di wayang anyar iki ngono kuwi. Badhe caos wuninga bilih kula angsal paringan kayon prada. Kula ajeng umuk. Padiku sing iso umuk kuwi mung pendemung ku. Dumeh bar mayang kene ora entuk umuk. Wis ora iso kaya gentenan. Wis pokoke kudu ngono kuwi wis. Umuk ki ya perlu ning ya sak wajare wae. Lah iya apa dikira le. Aku bingung arep mimiti gendingan apa. Ditunggone karo sinuwun ping 13. Maca ayu ya saiki. Cermokloset. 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 Ya anak-anak wae ya pancen ya wae anger teko kuwi wing gugur di pret wis anger teko pret ngono prot aku sing sok tak moga-mogake mugake tutan barange no moga-moga men kapok sisan ora tak ngundang Kakang Gareng nganggo anu apa ya selendang biru wis biasa gedhok wis biasa telutur iki sing ora biasa iki telutur iki wis men Bagong karo Gareng tak undang nganggo telutur wis wis diringi telutur wae ya Mas yo diringi telutur wae. Terus kon wansane sedhik men. Ora apa-apa. Ya mung aku ki ngundang kowe kuwi. Apa kowe bar pedhot riyangmu, Pak? Ya ora kok njur ngono iki. Aku nyetel trutur ki ngundang kowe kuwi lho, Rek. Ya Kakang nek kok njur diundang anggo trutur senare. Ya wis, ayo witan gedhingan yo. Wes nek wis kaya ngene kahanane iki njur arep piye? Lah ya mbuh wong isih pamundutan sing urung dipinangkani. Siap. Iki ana mau ana apa jenenge kelinci ucul. Ya sing kon nganu bojone Bagong loro kabeh kae kon ngadeg. Ya. Ayo kek kanen gang kuwi wenangmu, hakmu. Siap. Ya. Ayo sayang-sayangku dong aja. Ora anu urung apal nggawa buku ora masalah. Ya. Karang kita itu harus belajar dan belajar, ya. Untuk mendapatkan hasil yang lebih memuaskan. Ya. Halaman pira jali? Heeh. Kuwi buku IPA kuwi. Matematika. Iya. Biologi. Tentang kesehatan dan cara memelihara supaya tetap terlihat apa ya? Sehat ya. Kuwi piwulang carane ngulang pitik anu carane ngopeni pitik ngono kuwi. Lah iya. Ayo wis genah ya. Ayo ngadeg wong loro. Ya siap. Siap kuwi lho. Hah? Ora usah bawa kuwi to. Ya nek ana bawane ya dienggo nek ora ya ora ana lho. Misale kowe iki sindan apa tukang laden wedang jeneng nyambi. Oh iki ora. Ya ngono kuwi sing sip kuwi sing nyambi ngono kuwi. Ya. Ya yo gek domongan iki. Ken ngomong napa Mas Dan? Hah? Ken ngomong apa? Sakarepmu pokoknya kowe wong loro rukun, sak omah kudu rukun. Rukun terus lah, rukun ya Dik ya. Iya lho. Legenah. Ya. Wes ya. Aku sesa arep ngomong karo Dilan. Dilan sapa? Yang berat itu bukan rindu. Lah, tapi nahan cemburu. Marah Mas, rasih. Nahan cemburu jare. Ora.
Lah rak tenan ta sing abot ku kudu rindu. Lah ning apa? Anu baguran beras. Nah abot ya. Ya langsung bare Mas. Oh iya. Sing sing penting entuk anu Bratasena wis. Wis lega aku. Ya ya. Ya. Ngepeni seluruh suarane apik kabeh. Apik, apik. Ya mung sok atos iki lho mung kowe. Apik banget. Lah ya atos to radil kok. Weh, adil wae to entuk ngedum apa duit ku wis anu rata, kono 50, kono 50. Lah iya. Yeah.
Napa lo jenengan iki? Ora apa-apa. Aku seneng nek kowe cemburu iki. Sopo sing cemburu? Kowe. Pede. Lah kowe mau ngomong dhewe kok ora ngakoni. Oh, yo salah. Apa dipatak sih jan? Salah mireng. Cah sekolah iki sing bener ngene iki anger nembangno iki sing digawa buku. Lah iya kan nggo sinau ngono kuwi perlu. Lah iya. Heeh. Butuh kel. Ya. Menane iki sing anu sing dhisik iki sing arep ninggo. Manut mawon. Aku sik wae. Kampung Manci dalu sapa sing iso? Kowe dinga. Ya. Ya wis, ora. Ya. Ya. Mas Da. Heeh. Niku ajeng tanglet. Piye? Jenengan niku nek bengi wayangan ini esuk sekolah ora to? Wah, genah sekolah. Aku arep ngantuk kok ya ngopo ki tetep sekolah. Yakin aku kuwi konsisten wong iki ora tau main slamet-slamet ya ora. Lah iya. Lho seksine garang. Ya emang sekolah ki kewajiban. Lah harus ini. Lah ora ngono. Ya wengi ini nguri-nguri kabudayan esuke ya. Ya nglanjutke pendidikan. Iya. Ora turu to? Hah? Ora turu to? Ora nang kelas turuku. Ya kudu imbang to akademike sae, prestasine nggih sae. Lah yo ning maksudku turu nang kelas ki nek istirahat. Dadi nek pelajaran tetep apa medangan sing dadi dawuhe guru, bu guru, pak guru ku tetep aku tetep anu insyaallah ku tetep konsisten. Ya. Dadi nek entuk ku turu kuwi nah anu pas istirahat ngono kae wayah istirahat terus glusu nang ngisor. Kok ya ngono. Ya emang kudu imbang untuk ngoten niku. Nah, bener itu. Ya kaya dene aku, nek aku seneng jenengan ya jenengan kudu seneng, nek mboten nggih mboten. Kan yo, imbang. Ya imbang nek kowe wis gerah imbang ora usah takokke. Ya. Kowe wis ora usah takokke wis kuwi genah imbang. Nggih, niki ngagem bawaan apa mboten Mas Da? Hah? Yo nganggo. Ya ben jangkep. Men ketok wong sekolah ki anggo buku. Lah, ngono kuwi sing bener ngono kuwi. Ya. Man kaya apa yang bener-bener sekolah ndak iso. Senatian to. Apa genah apa ya ora apa ora tak nganu napa nganu napa wis masalah pribadi nek ngendikan iku sing cetha iku masalah pribadi aja diutarakne kene ayo prasatyaku tan kinggam lekas kimpul lekas ora ngono kuwi to aja manas-manas sih to. Kowe mah kuciwa niku ki gelo. Hah? Gelo. Oh iya kuwi. Mbak Saras mboten tumut e. Wah iya bener. Biasane kan terus Mbak Saras nyekel HP kuwi kudu gudul mlaku ikut. Mau karep balesi WA saka Mas Nanang. Lan Kang Mas Kang gemesake ora sapa sing anu sing gemesake sinten? Heeh. Ayahe jenengan. Heh? Ayahe jenengan. Jan hooh. Iya. Aru aku ki tuwa aku ya kaya. Prahehane. Heh, anyar. Heh, anyar wae kuwi. Iya. Ujoke rong anyar aku. Bajigur tenan. Yo. Ya ti pengen tak tembus.
garwamu. Aku selegan. Tan lilo mesti gara-gara iki dienggo sing apa relax lirik anu relax ngene lho dadi nek sing du tero menek salting to nek ngene. Heh. Mboten. Lekas, lekas. Oh, njaluk nomere ora entuk-entuke kae iki ora. Nggonku mu Jawata ing Mojosari wis sang Hyang Bathara Karsi yen rina banget nglang ngono kagungane pangapura kuwi lho lek kagungan pangapura kuwi sing gedhe pangapura kuwi mau ya urung rampung kok wis dicegat yo sing gedhe pangapura mu kang mas kepucangku cincin tangan thank you.
suaramu ya, suaramu apik. Wih, lemu sekolah nanti toh. Lo jenani ajeng anu saja nih, mau biru ngono. Sing arep, terus terang mawon. Arep ngeluruh sekolahnya. Gitu. Orang maksudnya informalnya ngerti. SMP Setunggal Ponjong Mas Dan. Oh ya, sesuk tak anu. Tak napa? Hah? Tak napa? Orang ngopo-ngopo tak delok apa nggon Google Map no lo lokasine iki ngendi. Nek jenengan pundi? Hah? Jenengan pundi? Sampai telung lipar. Oh, sing mriko nika ta? Heeh. Apa ngerti kowe wong kowe turu kok. Oi. Maksudnya jeneng namung sing ngendikan lho, wis ngono. Ya. Ya. Mindah paya. Kaya ngene iki kaya nenggon jagong wong ewo. Sing ewo sinten? Hah? Umpamine sing ewo sinten? Gunamu wingi kan tanggal 20 nganti aku rong kabel jagong rono. Nah, nggih alhamdulillah to jenengan nggih. Mayang to nika. Oh iya iya. Iya. Alhamdulillah. Besok tak jagong. Jagong. Heeh. Jagong. Karuwe. Hah? Karuwe. Ya karuwe, kadone tak titipke nang kono. Makasih. Gembakku mesti. Gembakmu kok ya, nganggo kowe kok. Ya kan aku. Ndi Pak Baut? Ndi lan ndi? Ndi. Disrepeke telutur. Kan munggah. Ayo Ot. Monggo sih, Mbah. Mbah Uyut. Mbah, nang ora nek honore. Kek mereka Allah mereka mawon. Allah jangan aku mampun ngaten lah. Ambu amon ngaten lah. Ayo ayo. Mangga. Di sekecak lenyok kecak kan jangan ten mereka. Allah mereka mawon. Ayo gini. Kene gojek kan karo buyute kene. Sugeng dalu mbak. Hei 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 hei. Pripun panjenengan ki mbak? Mikir. Rene kan minggah. Munggah ki yo kek ngopo ngono kok. Ngopo wong rene jatahe ngopo ngono. Yo santai. Wis gampang wis. Lho ngene ki ketok gaul ngene ki. Wah, nah ngono. Ya ampun. 17 tahun lebih muda. Jenengan iki sing main cocotan nang mriku wae to? Ngawur. Lha persis sing cocotane kodhok. Dadi cocotan kodhok ki biasane ki jlitri. Kapunten iki wae yo saking buruh tesanten wedal. Nggih. Dilalah kula namung cedhak. Nggih. Nggih. Eh yo pisan-pisan lah. Nggih, matur nuwun. Mboten Mas niki wae ki WA kula Mbah Baut. Orang gawe kak. Aku harap nusul ini Elisa ya. Orang gawe bawa kowe. Terus serang aku ngono kowe. Lah aku yang milo kanan mosok Elisa kok. Ning umpama ditawani yo. Liger-liger. Menungso urip ya arep umur tuwa ngerti kono yo wow.
Lah genah no kok. Nggih, derek ingat Mas Dan iki wonten ing wewengkon kula. Nggih. Kula nuwun, dados kula nuwun. Nggih. Matur nuwun. Nggih. Sing rapenak dhewe. Ngertake bawa-bawa apa ngono? Napa? Bawa. Oh, bawa ngerit jagung iki. Sesideman sesideman mau wis urung nggih. Derek nah sesideman ya. Sisan wae ya. Bareng kaosan ceritane ketok nggih. Bareng kaosan lan surjane anu bis kape gambar ya kartun. Nah ngene kon iki ya ngangge keterangan beda ya. Wah, saiki keterangane ngene gek mang tompo mang jupuk mulai. Wah. Kula niku ya duwe rasa. Gini jenengan mboten kedah raos nggih monggo. Kene kene Dik. Niku ki kubruke adiku kok, Mbah. Wah, malah kaya bakul dawet. Ngono lho, iki 10.000 telu ngene nggon aku. Ngawur. Lah pri bang? Telu, lah mbok kurnian kok. Sak-sak ya. Yo. Nano nano. Wiwitane. Nyumbang lagu neng bado yo. Handerek sang peke iya pak kumisene ku ngoten nih lah yo umum masa lambene munggah kumise medun wis teneh ora umum mah nek sembrono wong tuwa ngelono kumis brengos ngono wae sori iki jane tak iki mar tak semir ning gek kono ki akeh antrine mbah nak jeng disemir anu lambene ditinggal mawon. Eh ning ngarane aja brengos. Lah terus muncung. Melebi manis. Sungut. Priya bagus. Sinten sik bagus, Mbah? Yo genah aku no. Waduh. Ah iya. Kowe nama aku kok nek ngerti nama aku mung kemeti gedhe. Gila. Kang olah budaya sik wah akike apik nean la urip kene iso ngono kuwi lha ngopo dadak yoso nek dine iki dhe sithik-sithik ra dicalengi nek iso golek njaluk sawan menyang kota ki wong kok lucune kok ngono. Lha aja menen jenengan wong lair plecak iki dukune bayi iki culih cek iki. Bocah kok sirahe kur semene. Kene ayo suwe-suwe gedhe aku ya ngono. Sirahe lho maksudku. Apa ibu jenengan? Ngoro terus kayung yun malah dungguyu kabeh dek yun nelongso menuripku to yo umur seket punjul kok diguyu bocah yo muga-muga besok nek ora neng yo sih nyenengke bocah wae medeni nanane selendang kone tarane gawe eko piye wis ora kang saking woke yo swara kurang bermono ning wasis a ngungru menapa to mbah ngoten niku biasa kudu ngrasak nomor semene iki ning nek gawa loro ki yo aja sing kene digawe seneng gek kene merengut ya ampun ora sing merengut dak kene kok aku ngono alah. Mboten lho, Pak. Pun ngoten niku. Mbiyen iki jane ya arep dadi dalang ning resikone ten ngene iki ya. Rumpi ya dadi dalang wong akeh weki, kuplok ya jaluk. Iki 2000.
Yuca kurang ajar. Kau sedagilan kok rong ewu. Ngawur. Tapi lo, tapi lo. Iki kaya lo yang suka impor. Ombyoan. Kilon. Kilon. Rapopo. Selundupan. Angung rong marang bendoro. Dia sulestio pijer incang ake halis. Coba berapa harga outfit lu? Aku radung aku. Makanya ini lomba sing dagem jenengan. Nah, gini awit niki dikei gitu. Njaluk iki njaluk. Njaluk. Iki rong ewu lusuran. Terus iki ombyoan. Ombyoan. Kilon ora apa-apa, sakanane wong. Ngopo to sing penting iso nutup aurat. Lah. Oh. Mewah wong. Tak kira iki mau sing penting iso nutup angsuran ngoten. Ki bojoku nyimak lho. Wajah nyindir bojoku lho. Lah angsurane lagi mau lah aku tanda tangan. Kurang ngajar bocah iki. Ning rapopo, rapopo. Aku golek maksudnya tan kok. Nah, sepisan itu menyakitkan dune, mimpin dune iki malah donga sing tak jaluk. Dunga selama urung lunas ki bangi ndongakno aku panjang umur. Lah. Soale nek aku nganti ora ning zong. Iku tak jiko patang tahun telung tahun ini kono berdoa mudah-mudahan Mbah Baut panjang umur. Nek nganti ora panjang umur, zong. Uang yang dipinjam hangus. Malah kau super deal. Ini mas, mas. Lelah. Iya. Rapopo, minggu ini kok. Rapopo nak aku Mbah. Sapi rata huyut, ayo Mbah. Aku yang buat Arab tiga pak ke Mbah bebas. Lah, yo neng kono milik kono neng. Soalnya aku nanti menang apa apa. Nah, betul. Kono menang aku, nak kan menang apa apa. Nah. Tege. Tege semene gede ini liuran te. Barang-barang. Masuk kau kentek ke lebih dah masalah. Gongge, meda tuya hansip. Terus tresno sesideman. Ayo. Iki sa. Iki sak langgam tok wae ora sah di. Nggih, sragenke. Sampun monggo. Arep ndi, Mbah? Lah ampun. Mbah, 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 Mbah. Alah, panas. Lah tak tampan ono kok aku ora tenanan yo kok dirasani kok yo. Tenan gule wis. Ora nampa. Gandeng social distancing. Ampun sok meten niku. Wis sini-sini wong tuwa kok yo. Loh, wis sini-sini kok ditampi ki pripun to? Lah engko nolak rejeki ki ora apik tak kandhani. Ini nek dong renek ke ngemis-ngemis ora eneng iki ngene win. Mau ki donge tembunge kene-kene-kene kurang sitok ngono. Ojo sak ngono, saru. Rezeki iki disyukuri. Tahu isi hatimu ya Mbah aku. Oh, lho kan separo gunamu. Iya. Ya. Ayo, ganti, ganti haluan. Yo. Pun matur nuwun kula ngeten mawon. Iya. Kek niki mboten sah matur suwun iki. Tenane. Kula nderek donga mugi-mugi sedaya pinaringan lancar. Amin. Eh monggo di. Wah, sing ngantuk mboten sah dibalekke wong kudu rezeki ampun iku ampun ditolak, ampun dibalekke. Ayo, rasakan. Manjale. Ora umpama tegowo mendah ling rasani. Lah wong lagek dicenekno wis dilebokno ngetas kaya lho peragek gur melangi ro 100.000. Undangane korilan lah. Ya nya wis tenanan iki ditampa tenanan. Emoh. Moh kesuwen lho maksudku iki. Lha lha. Jan senengku lahir dina Kamis iki. Luwes. Kemis kok. Oke. Wah, lah berarti kamu ya juga ngemis juga. Kemis lagi. Kulo pahing. Ki sesuk do teng pasar bareng-bareng.
Juket riyen lho, Mbak. Iya. Alah separuh wilih juket. Nggih. Luwe. Luwi becek padha. Timbang berpisah. Sajak ini kok yuk kepiye Mbak Baut nggak Mbak Simbali terus bunyi gak nyamper kayak Mbak lu tau nulari kancane tau dek gedek dek sempon jemput tiban gedek bening ini tuh kewani tiban gedek blek paku yuk kono. Wah. Nenek sing jemput jenengan berarti jenengan sing ketiban gedek lho gedeknya kurcilik orang masalah. Ya mau tak jiko ewe Mbak gursa lenceran nah wong kurute buk cilik kae gedhe te ora tiban ya kur dil tukono remasan 3000 mari yo urip ana ono Dok, apa mak? Iki gandeng waktune wis wengi. Kok malah limbukan. Kowe lah susuk iki ya ndak ora dipinangkani kok ya niki ngersakaken tombo ati bapake kula kuwi namung bagi-bagi. Lah sampun nyambut damel alhamdulillah. Yo ben dienggo jajan karo ibu-ibu. Nah, monggo nggih ning kene iku mangke ingkung nggih kula nggih. Ngenai 200 mongko inggunge 170. Turah 30 dom semene ya saumane. Matur sembah nuwun. Nggih. Nggih. Pokoke kathah panjenengan ngapunten nderek pinggih. Semanten ugi. Nderek ndedonga mugi-mugi warga masyarakat wonten ing gathak ajeng kerja mugi-mugi anggenipun bersih desa tansah ayem-ayem tata titi tentrem. Amin sembah nuwun. Nek jenengan napa nggih gathak? Kula mrica, mrica. Wow. Mula dilio pedes to? Nggih. Nggih. Sampun nggih, Mas. Nggih, matur nuwun. Iya. Heeh, tombo ati sisan ro dipinangane. Ya. Sak ramban wae. Ya, kur. Ya. Dikurke. Angger wis ngono ki dalange njur ra disalame. Wis kana, wis kana. Tase keri yo.
Ya wis. Pas jaluk. Ya, sisan wae kur dikurke. Ya. Ya. Ayo. Kabeh do nyekel mi. Wis kok. Allahumma Drake tun song tratepang